aku iki ora padha karo tata-tata dulur-dulur liya. Nek dulur-dulur liya pas samuan ngene iki sing diutamakno apa? Panganan. Kopi. Iya kan? Rokok iku wis utama. Paham ya? Tradisi. Nek kene gak tak sugoi sama sekali jane. Banyu iki mang aku wis sungkan dulur jane. Ya, aku sungkan. Artinya ngene dulur ya. Laku wujud sejatine ucap sampeyan jangankan kok ngombe dulur ya. Idu iki dulur ya, mbok ulu kene iki pudar dulur. Sama tak kandhani. Ya. Mangkane aku iki ewoh sejatine nampa tamu kaya sampeyan-sampeyan iki ewoh. Ape ra disuguhi. Kok tamu? Iya kan? Tak suguhi konteke dudu tamu. Lha iki lho maksude. Paham ya Mas? Ra tak suguhi tamu, tak suguhi sampean kuwi dudu tamu. Apa pemahamane sampean? Nek sampean dudu tamu apa kira-kira? Sampean iku tatanan dulur. Ngono. Makane nek dulur sing lawas jane wis apal wisan. Sampai jam pira lagi tak suguhi? Ora nek tak suguhi dulur-dulur sing lawas iki. Mergo apa? Ketika aku natakno ngene iki, lho kene mlaku kabeh masalah iki. Ya, kene mlaku. Ketika iki mlaku, gak kena diganggu, hidup pun gak kena jane. Iku. Mergo apa? Pengaruh no kene mesti macet cara ngene. Buyar. Heeh, buyar. Apa maneh banyu. Makane iki lho dulur ya, hal-hal sing sepele, iki kan sepele to yang ngene iki. Iku sing dadekno sumbang. Sumbange berantakan. Main celek segamane seperti itu. Ya. Makane dulur, lungguhe swara sampean tak arano ngene. Lek sampean kabeh iki kira-kira sing lagi krungu arane iki ya. Umpamane sampean iki nangis, ya rumono ya. Nek umpama sampean pas meditasi, kok sampean langsung diutuh karo tangis. Sampean aja pisan-pisan pas posisi nangis ngene, terus mbok jelokno ngene. Aja. Buyar sampean. Dadi sampean posisi nangis langsung ceblokno kene. Umpama sampean iki erek apa dalam buka kesadaran, ya, dalam buka kesadaran, nek umpama eneng anduk utawa sarung antara bengek langsung plekno kene. Nek iki kontak kesadaran iki iso digerakno. Ya, nek tangan iso digerakno. Plekno nang ngarep iki. Tapi nek iki ora iso digerakno, wis beno. Iler, loh, beno nyeblokno kene. Rusuh ya wis wong kuwi hake sampean anu nem dhewe, mosok ape jembret wong nggon dhewe. Paham ya? Artinya apa? Tujuane ngene. Ketika sampean nangis iki dulur, nek mbok losno, ya kan? Semakin sampean nangis, sampean didhawuhi sampai rampung. Iku. Nek sampean nangis iki kok idune sampean ulu, celeguk, putus, langsung tel. Selesai. Wis. Ya wis langsung putus niku, wis gak eneng. Dawuh wis ra medun wisan. Wis ra eneng, langsung ilang celeng. Iki. Makane kawruh model ngene iki dulur, urungane sing paham. Sama tak kandhani. Ya. Lah, aku didhawuhi ngene iki dulur ya. Makane aku ki ngandani urip ngene.
omongan opo ae kabeh kuwi kuasaku, kuasa nemone aku, kowe wujud. Kamu kok wujud iki, lamun to kowe tak dudono kabeh apa sing bakal tak dudohi wujudku utuh sejati, kene kowe bakal tak nyatakno, kuasaku kabeh. Kamu kok aku iki mlebu tanpa kuwasa, kono nindakno swara tanpa nentepi luluh kancanono yen ku utuh sejati kabeh kuasaku, kene kowe bakal ketemu sapa to aku. Lah aku iki to kuwasa kabeh apa-apanan urip kowe mau, aku sing nyetel kabeh. Mula ketika sama nangis ngene iki, sampean aja sampe iki mbok sedot. Ya kan biasanya nek kita nangis awam umum ya kan, nangis misek-misek iki disedot, sret. Wis jelas pedot. Dadi jarno iki metu. Dulap ngono. Ora apa. Ini iki iso gerak ra apa. Biasane kira iso gerak iki. Sama apa ora iso sampean. Enak men sama apa ngelama. Soalnya iki wis tatanan kabeh gitu. Jadi sampean sekarang medun ngene. Wis iki. Maso umbel iki medun jarno. Wis ra iso. Kadang-kadang umbel tok sing medun, sampean ora nangis tapi umbel didono. Iku. Wis pokoke jarno aja pisan-pisan mbok sedot. Nek tangane sampean kok iso gerak sampai ngene hebat. Wis, aku wani bayar hak juta. Lah wis. Ya. Iki. Didalaken enggak? Ngoten. Ora iso. Iku ora iso rekayasa kok. Ora iso. Wah, kowe penggawean opo. Makane laku iki dulur ya, sama tak dikai. Lamun to sampean iki wis dipapakno karo wujud kok mara ngene, wis menengo. Iki engko sing medun sing ndi dhisik. Nek medune, mbok sampean jere ora pilek, sida pilek, iso pilek kok. Tak ora artinya pilek ora kok reget. Murni reget ora. Umbel bening sing metu. Metu ora metu karo, mesti sing teken iki tok. Tapi nek pisanan sing kiwa tok, nek pisanan. Tapi nek sing kiwa wis cara 2-3 kali, karek sing teken tok. Dadi ra iso metu karo ra iso. Ditokno sitok tok. Iku nandakno pembersihan mesti sing kiwa sik nek sing metu pisanan gimana. Wis ra tau-taune ngono. Wis mulai tatanan iku temeka jedet didilono ngene. Kok kene iki buanter klenyer-klenyer rasane kaya klenyer-klenyer buanter. Mulai medun pisan. Wis. Mbok surung ya ora iso. Dadi alam carane. Ikulah teluhurane wujud swara tumeka. Mangkane laku iki urung eneng sing iso. Mergo sampean ditata karo utuh sejati nang Dewi. Lah sampean ora bakal iso nggerakno apa-apa. Mergo sampean tak dudono wujud kuwi sejatiku kabeh. Mula nek sampean wis tak tekani nganggo luh, ya, metune banyu mata iku mau, sampean wis ora usah protes sampean. Apa protes piye sampean? Sampean kono nikmate tangis iku ra karuan kok. Kaya piye raneng bature, tapi janjiku aja sampe mbok sedot utawa idune mbok ulu. Katheke mbok ulu dawuh sing teka mang pedhot. Iku sampean apa ngulang neh saulang pisan lho durung karo nek iso tumeka. Wis angel balike iki. Mergo kono kan alam carane. Wis. Nah, dulur ya. Jadi tahapan kaya ngene iki mau sampeyan-sampeyan tak harapno nalika sampeyan wis mlaku karo rangkeane urip, sampean ora usah duwe pemikiran jember. Ngerti ya jember iki jijik. Ya. Aja duwe pikiran jijik iku mau. Soale sing metu iki kotoran iku mau sing metu. Terus tahapan demi tahapan dulur, lamun to eneng ujaran kebencian teko cangkem dhewe sing wis mulai metu. Kowe iki mati kowe iki. Kowe iki mati kowe iki. Kowe iki mati kowe iki. Nah, jelas no kene iki mati angkorane kabeh. Iki sing sering kejadian ya. Jadi
kowe tak pateni kowe tak pateni kowe ngomong apa iki akhirnya terjadi ketakutan. Iki, ya. Iki sering terjadi dulu-dulu ngono. Jadi semakin diwedekno langsung ngucap kowe tak pateni kowe tak pateni. Nah, sing dipateni iki apa? Pateni angkorane iki mau. Sejatine iku. Makane ketika eneng swara-swara sing urung iso mbok pahami, sampean aja sampai ketakutan. Semakin sampean ketakutan, aku mendek. Iki. Itu suara dalam hati yang mengatakan tak pateni. Iya, iku. Jadi seperti itu. Kadang-kadang ora dalam hati langsung ngucap. Nek wong liya Pak sing nekno. Metu teko wong liya. Maksudnya? Orang lain. Ya lawan bicara. Yo ora iso yo. Maksudnya sampean dewi. Nek wong liya sing muni wong, kowe tak pateni apane wong kowe kuwasa kok. Ora bakal.